Sutrisno Sandiworo Basa Jawi sugeng pepanggihan kalian kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Samangke keparenga kita ngaturaken lampahan aja keladuk. Anggitanipun kelompok 3 saking kelas 9F kanthi sutradara Cincina Marjuliani Herlangga, asisten sutradara Kania Dia Permata, efek, musik, lan mixing Cincina Sultan Pavel Bagus Kania Naura Tisha Vanessa. Sandiwara radio menika dipundamel kagem jangkepi gladhen pasinaunan basa Jawi. Ulangan drama modern ingkang kaamput dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Mbak bakal satu. Selesai satu Pak. Aku kayak biasanya ya, Bu. Apa? Loh, masa lupa? Lupa aku. Nih, sama ini. Iya. Bu, Bara kiri-kiri, musuh yang gobom kui. Ayo tembak, aja meneng wae. Duh, awakmu ki piye to malah mlaku ngetan. Sabar Tavin, sinyalku iki lho, munggah mudhun koyo roller coaster. HP ku wis panas banget, yen dienggo goreng ndok wae yo mateng iki. Alah, alasan klasik. Angger kalah sinyale sing disalahke awakmu ki. Kudune ganti HP sing spek dewa, aja nganggo HP kentang ngono kuwi. Deloken iki aku mek gayo rank paling dhuwur. Kurang sithik maneh kabeh wong bakal ngerti sapa rajane game ning kene. Kevin, pajamu kuwi lho wis kaya tomat mateng, mending aku milo aku wae. Deloken iki video sing lagi viral nang TikTok. Jekete lucu banget asli. Halo kabeh, Clara ing kene. Deloken iki. Kancaku sing siji iki jenenge Kevin. Lagi tantrum tingkat dewa amarga kalah mabar. Sepiro aja ya ora guys. Wah, sing nonton wis tembus 100 wong iki. Ayo kabeh pada komentar ya. Sepil apa saja sing pengin kok weruhi saka Kevin. Iso menang pora, iki kelas, duduk warnet, duduk studio film, Kevin, Jendra, Clara. Tugas kelompok matematika garap diagram kuwi wis rampung dorong. Iki kurang rong dino dikumpulake. Halah nalah awakmu ki kok dari kaya ibu tiri wae. Berisik banget. Gara-gara awakmu bengok-bengok konsentrasiku buyar. Rengku mudhun maneh. Awakmu ki ngerusak kesenenganku wae. Kev, derajatmu kuwi ora ditentokake saka rank gamemu. Lan Clara, ajining dirimu kuwi dudu saka pira gunggune wong sing nonton awakmu ing layar. Apa awakmu kabeh ora sadar yen sejatine awakmu wis dadi tawanan ing jeron layar kuwi? Awakmu lali sapa kancamu sing nyata. Joya, awakmu ki pancen pinter gawe ukara sastra. Nanging awakmu kuwi kurang update. Donya saiki kuwi donya digital. Deloken iki fotoku sing wingi wae entuk like 2000 luwih. Iki jenenge eksistensi. Kabeh wong padha muji aku. Bener kuwi. Aku ae wingi mentas tuku skin anyar regane 100.000. Rasane dadi wong paling ganteng sak server. Kabeh kancaku nang game padha meri karo aku. Nanging jan 100.000 kuwi ra duit tabunganmu nggo tuku paket. Apa awakmu ora eman-eman buang duit nyoto nggo barang sing mung gambar? Sik. Iki kok saldo waletku karek 10.000. Loh,
Wingi isih ana 500.000 nggo bayar piknik minggu ngarep. Kok ilang kabeh? Sopo sing nyolong iki? Lah mbok gawe apa ae, Kev? Ojo-ojo awakmu kena tipu utawa klik link sing ora nggenah. Waduh, iki ana riwayat transaksi otomatis, auto top up. Duitku kepotong terus saben diamond kuntek tanpa aku sadar. Aduh, keliru apa aku ini? Aku kudu matur piye karo wong tuaku? Iki duit piknik, dudu duit jajanku. Loh, iki nyapa? Akunku metu dhewe. Password incorrect. Aku ora ganti password kok. Tulungi iki nang grup sekolah kok ana fotoku. Sing dadi elek banget. Ana tulisan sing rusak jenengku, akunku dibajak uang. Sapa sing nindakake iki? Cukup Clara, Kevin, kabeh paraga sing ana ing kene milu ibu menyang kantor saiki. Ibu wis suwe gadake polahmu kabeh sing wis nerak watesan nenali wektu. Ibu wis ngerti kabeh masalahmu. Kevin, awakmu wis keladuk nggunakake teknologi nganti lali duit tabungan sing mbok kumpulke nganti rekoso. Lan Clara, awakmu keladuk pamer nganti lali njaga privasi lan keamanan akunmu. Saiki deloken, apa jagat maya menehi pitulungan nalika awakmu susah? Kula isin sanget, Bu. Sedaya kanca kula ngguyung kula. Kabeh foto kula dadi bahan ejekan ing grup sekolah. Kula kudu kepiye, Bu? Kula pengen ilang wae saka kene. Kula ugi keduwung, Bu. Duit nggo piknik. Kula telas, kula mboten saged matur bapak lan simbok kula. Namun pengen dadi pemain hebat, jebule malah dadi wong susah ing dunia nyata. Teknologi kuwi kaya wadah anak-anakku. Yen bener sabetane bisa mbantu gawean dadi gampang. Nanging yen keladuk lan lali watesan, wadah kuwi bakal malik natone awakmu dhewe. Awakmu kabeh wis lali jagat nyata amarga kesemsem jagat maya. Nyuwun sewu Bu Vina, kula lan Siti sampun nyoba mbantu Clara. Kula sampun laporaken akunipun dhateng pihak aplikasi supados saged dipun hapus hoaxipun. Mugi-mugi saged pulih senajan betahaken waktu. Lan kanggo Kevin, iki duit saka kanca-kanca sekelas. Kita kabeh iuran sithik-sithik nggo nambahi duit piknikmu sing ilang. Awak dhewe emoh yen awakmu ora milu gara-gara kesalahan iki.
Nanging janji ya Vin, aja dibaleni maneh. HP-mu kuwi dijogo, duduk awakmu sing dijogo HP. Alah Zoya, matur nuwun banget. Aku kedhuwung banget. Jebule kanca nyata sing asring tak cueke kuwi sing luwih migunani tinimbang kanca ning game. Matur nuwun kabeh, aku sadar saiki ajening diri kuwi dudu saka pira akeh like, nanging saka pira becike awake dhewe ning dunya nyata. Aku kapok ora bakal pamer maneh. Wis, HP-ne dilebokne tas kabeh dhisik. Ayo mumpung sering ngene isih ana, kita bal-balan nyoto nang lapangan mburi. Ayo Kevin dadi kiper. Iya, ayo mlayu. Ben kringete metu, duduk mong mripat sing kesel ndelok layar sumunar wae. Awak dadi sehat, ati dadi bunga. Tugas matematikane tetep digarap bareng nang omahku ya. Ora kena nganggo aplikasi jawaban otomatis. Pungkasaning cerita, Kevin lan Clara nemokake dalan bali menyang kasunyatan. Dhewekake sadar panguwasa uripe dudu barang sing ana ing genggeman, nanging ati lan pikiran sing wicaksana. Aja kladuk amarga urip sing sejati kuwi ana ing sakiwa tengenmu, dudu ing jero layarmu. Gusti ing jagat maya wis nggugah kaya kita kabeh. Para sutresna sandiwara basa Jawi, mekaten pasugatan sandiwara asesirah aja kladuk. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Celuring. Anggitanipun kelompok 3 saking kelas 9F. Kanthi sutradara Cincina Marsliani Herlangga, asisten sutradara Kania Dia Permata, efek, musik, lan mixing Cincina Sultan Pavel Bagus, Kania Naura Tisha Vanessa. Miwah para paraga Kevin dening Sultan, Bara dening Bagus, Cendra dening Pavel, Nala dening Kania, Clara dening Naura, Zoya dening Tisha, Buvina dening Vanessa. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakabi, mupangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Pungkasanipun atur kanthi asesanti rum kuncaraning bangsa dumunung ing luhuring budaya. Nuwun.